Jadi kan tak paringi sing spesial niki napa sarung cap mangga Anza series. Niki wonten fotone kula. Oh iya. Wah, enggak ada tenan wae. Rayu. Bukan rayu kenyataan. Ini ada sarung mangga yang Anza series niki. Nggih, niki kula tanggutane khusus kangge keluarga kula, anak-anakku muga-muga besok nek Pak wis mati didongakne sing luwih sampurna ya, Nduk. Insyaallah. Masa niki mirsani lho niki putra wayang. Nggih, tenan gitu. Tapi nuwun sewu sangat biasanipun saderenge kula paringi hadiah niku kula suwun duka nyanyi, duka gending, duka nembang, duka napa ngoten. Lho kula remen kali tembang-tembang, saged nembang mboten panjenengan? Mesti salah. Lho, mboten tembang riyen, nek nembang Jawa aku seneng kok. Napa gambung, napa dandang gula, napa Apa yang gunung? Oke, kita baru sadar. meneng kok meneng